Cakrawala Audio, ada Sultan Video Production. Asik Palamar Rock Doti Kilo. Banteng cukup kanggo sandang lan pangan. Asik. Aku iki tukang tambal ban, rezekine untung-untungan. Nasib apik duit kantongan, wayah apes wetengku krasa kroncongan. Asik Cakrawala Audio. Ono ban baca lah iki mesti rezeki takon. Mak jedor dor ban baca maneh isih isuk rezekine tambah numpuk. Tambah numpuk tambah numpuk tambah Cakrawala Audio, Sultan Video Production. Aku iki tukang tambal ban, uripe sak dalan-dalan, golek duit sing halal, banteng cukup kanggo sandang lan pangan. Aku iki tukang tambal ban, raja